Ing kraton Daha, ana raja kang asmane Raja Daha lan duwe anak loro kang ayu rupane. Putri Candra Kirana yaiku putri kang grapyak lan ayu. Dheweke arep didhawuhake karo pangeran saka kraton kahuripan kang asmane Raden Inu Kertopati. Anakku, mreneo. Wonten punapa Rama? Menapa Rama nimbali kula? Anakku, ana sing arep tak omongno menyang awakmu kabeh. Besok Raden Inu Kertopati saka kraton kahuripan arep sowan ing kene. Lajeng wonten menapa Rama? Wonten gegayutan menapa kalian kula lan Mbak Yu Rama? Rama wis gawe prajanjen karo ramane. Menawa Rama arep dhewuhno salah siji saka anakku karo Raden Inu Kertopati. Sinten ingkang badhe dipun dhawuhaken kalian Raden Inu Rama? Rama lan ramane Raden Inu wis sarujuk yen Raden Inu Kertopati bakal didhawuhake karo Candra Kirana. Matur nuwun sanget Rama. Kula bungah sanget punika ingkang kula impi-impikaken wiwit kula tasih alit. Yen mangkono pancen ora salah Rama milih awakmu dadi calon bojone Raden Inu. Raja Daha lan Candra Kirana ninggalake ruangan kang saiki mung ana Galuh Ajeng. Candra Kirana lan ramaning rasa bungah, ananging Galuh Ajeng duweni rasa liya, yaiku mangkelan kecewa. Aku ora sarujuk karo dhawuhan iki. Gene kok Candra Kirana sing dipilih. Gene ora aku. Ateges aku jelas luwih ayu saka dheweke. Iki bener-bener ora adil. Wong aku siji-sijine wanita sing pantes dadi bojone Raden Inu. Saiki apa sing kudu dak lakoni? Galuh Ajeng kang duweni niat ala marang Candra Kirana banjur budal menyang alas. Kula nuwun, ana wong apa ora ya? Oh nggih, monggo mlebet Cahayu. Apa sing kudu tak lakoni? Aku kepingin dedhawuhane Candra Kirana lan Raden Inu Kertopati diwurungake. Oh iya, aku ngerti maksudmu. Banjur awakmu kepengin Candra Kirana tak apake? Kabeh tak pasrahke ning kowe. Sing mesti aku pengen Candra Kirana susah. Yo wis, aku bakal ngutuk Candra Kirana supaya dheweke ora bisa dhawuh karo Raden Inu. Matur nuwun, aku seneng banget njaluk tulung marang kowe. Mesti wae. Yo wis, saiki aku bakal nyepakake lan ngirim kutukan kanggo dheweke. Danteni pawartane ya. Aku arep pamit sik. Sakwise njaluk tetulungan marang penyihir, Galuh Ajeng mulih menyang karaton lan kepingin matur marang ramane. Rama wonten pundi? Wonten ingkang badhe kula aturaken. Ana apa anakku? Menika ngenani Candra Kirana Rama. Ana apa? Kula nemu layang kang ditulis kalian Candra Kirana wonten kamare kangge prajurit. Apa iki? Genyo dheweke tumindak kaya ngene. Wis arep didhawuhke kok malah tumindak kang ora semestine. Nerak paugeran karo prajurit. Sareh Rama, sareh. Kirana. Wonten menapa Rama? Iki, delenga. Kok wani-wanine awakmu tumindak kaya mengkene? Niki mboten leres Rama. Kula mboten nate nglampahi tumindak kados mekaten. Saestu Rama, percados kalian kula. Wis, cukup Kirana. Metu awakmu saka kraton kene. Lunga karo prajurit iku. Nanging Rama, Lunga Kirana. Candra Kirana atine sedih banget lan dheweke banjur lunga ninggalake keraton. Dheweke lunga menyang segara banjur weruh pawongan tuwa. Candra Kirana, kaya piye kabarmu? Kok katon dina iki awakmu sedih banget? sapa awakmu? Menengo, aku yang kene kanggo ngutuk awakmu dadi keong. Mbak Yumu dhewe sing ngutus aku kanggo ngutuk awakmu. Dheweke ora sarujuk karo dedhapanmu lan Raden Inu. Apa? Galuh Ajeng arep ngutuk aku. Iya, saiki rasakno kutukan iki. Rasakno iki. Saiki awakmu bakal dadi manungsa yen wayah awan. Nanging wayah wengi, awakmu bakal balik dadi keong maneh. Kutukan iki bakal ilang menawa awakmu ketemu Raden Inu Kertopati. Candra Kirana wis dikutuk dadi keong mas lan gemletak ana ing pinggir segara desa Dadapan. Salah sawijining dina, ana wong wadon tuwa kang lagi golek iwak ing pinggir segara. Dheweke nemokake keong mas iku, banjur digawa mulih menyang omahe. Oh, apik tenan keong iki.
bakal tak gawa muleh. Sak tekane ning omah, Mbok Rondo nyimpen keong mas iku ana ing omahe. Banjur dheweke ngaso lungguh ing kursi. Duh, kepriye iki nganti seprene aku kok durung oleh iwak. Aku kudu golek maneh. Yen ora oleh iwak, aku mengko mangan apa? Piye iki? Ana ing ngendi aku? Kok iso aku ing kene? Oh iya, iku mau ana Mbok Rondo sing nggawa aku. Sajak ternyuhaken tenan si mbok iku. Kanggo mangan ae dheweke kudu golek iwak dhisik. Aku bakal golek panganan kanggo dheweke. Nanti duit sing digawa saka keraton, Kirana banjur tuku panganan sing enak kanggo Mbok Rondo. Panganan mau ditata rapi ing dhuwure meja. Nalika wiwit wengi lan Mbok Rondo urung mulih, Candra Kirana balik maneh dadi keong. Ora sepira suwe Mbok Rondo teka. Waduh, dino iki kok ora ana iwak sing dak olehke. Gara-gara iku aku ora oleh panganan. Arep mangan apa aku dino iki? Banjur Mbok Rondo buka tutup panganan ing meja panganan kasebut. Loh, teko ngendi panganan iki? Sajake katon enak-enak tenan. Sopo sing menehi aku? Ya wis lah, sing penting saiki dak pangan dhisik wae. Sesoke Candra Kirana nyepakake panganan maneh kanggo Mbok Rondo. Ananging dheweke ora weruh yen Mbok Rondo bakal mulih luwih cepet saka biasane amarga ora pikantuk iwak maneh. Mumpung si mbok durung mulih, aku arep nyapake panganan maneh. Hah? Sopo bocah iki? Awakmu sopo? Kula Candra Kirana. Apa? Candra Kirana? Sing bener. Nggih, kula Candra Kirana, putri Raja Daha. Yen ngono, genyo awakmu kok iso ana ning kene? Panjenengan ingkang beto kula. Kula niki keong sing panjenengan beto saking pinggir segara. Apa? Awakmu iku keong mas? Gene awakmu iso dadi kaya ngono? Kula dikutuk penyihir. Kutukan iku saking mbakyu kula sing sarujuk kalian dedaupanipun kula kalian Raden Inu Kertopati. Tega tenan dulurmu kuwi, nanging lumrahe manungsa yen wis sira apa wae bakal dilakoni sing iso ndadekno wong liya susah. Ya wis, awakmu iso manggon ning kene, Nduk. Matur nuwun, Mbak. Sawetara iku ing kraton kahuripan, Raden Inu Kertopati kang krungu pawarta soal Candra Kirana dheweke ora percaya lan dheweke ngupaya golek pawarta kang bener kanggo mbela Candra Kirana. Ora mungkin Candra Kirana nglakoni kabeh iki. Mesti ana wong sing jalari dumadine fitnah iki. Aku kudu weruh sapa saknyatane wong iku. Aku oleh duit akeh dino iki. Untung wae aku kasil nuruti kekarepane Galuh Ajeng. Nanging mesake banget pengawal sing melu difitnah Galuh Ajeng iku. Apa? Apa bener sing kok omongno? Heh, awakmu sapa? Aku Raden Inu Kertopati sing kok maksud. Dadi sak temene iki gawene Galuh Ajeng. Waduh, mati aku. Dheweke wis krungu kabeh. Saiki awakmu melu aku. Prajurit tinggal dirangket. Sandika dawuh. Raden Inu Kertopati sing wis ngerti kabar sak temene sowan menyang kraton Daha. Gusti, saklersek dadosan menapa ingkang sampun dipun campaki Candra Kirana? Kenging menapa panjenengan ngantos ngusir Candra Kirana? Aku percaya awakmu ora bakal percaya pawarta iki. Dheweke wis ngapusi awakmu. Mboten Gusti, Galuh Ajeng sampun mitnah Candra Kirana. Begini awakmu kok ngomong ngono. Awakmu ora teko ndi? Niki Gusti, dukun kang dibayar kalih Galuh Ajeng kanggo nutuk Candra Kirana lan saking dukun menika kula mangertosi menawi Galuh Ajeng menika ingkang sampun mitnah Candra Kirana. Ya ayo ngaku. Inggih, punika leres Gusti. Galuh Ajeng. Nggih, Rama. Wonten menapa? Lho, kok ana kowe? Genyo kok kaget. Dheweke iki utusanmu yo. Saiki Rama wis mangerteni kabeh. Awakmu wis mitnah sadulur dhewe. Saiki awakmu metu saka kraton kene. Enggak to kowe. Kejaba kowe awakmu oleh manggon ning kraton kene. Punapa leres Gusti? Yo, nanging manggon ning penjaraku sak lawase. Rama,
Ampun Rama, ajeng aku lepat Rama. Ajeng ampun diusir Rama. Enggak tau saka kene. Ojo wani-wanine awakmu katon ing wilayahku iki. Raden Inu, tolong gawanen wong loro iki. Inggih Gusti. Sakwise iku, Raden Inu Kertopati goleki Candrakirana nganti dheweke mlebu ning salah sawijine desa lan weruh omah ing desa iku. Ya, nang kono ana omah. Aku ngaso dhisik sikilku pegel kabeh sakwise mlaku sak menadoe. Sapa ngerti aku iso njaluk ngombe. Kula nuwun. Inggih, sekedap. Loh, Raden Inu, kok panjenengan teng mriki? Iku ora penting. Sing jelas aku seneng bisa nemokne awakmu. Pirang-pirang dino aku goleki awakmu. Ayo mulih sapa sing bener wis katon. Romomu wis ngenteni. Panjenengane wis ora sabar kepengin ketemu awakmu. Matur nuwun sanget, amargi panjenengan sampun nulungi kula. Sapa kirana? Oh, Mbok, tepangaken menika Raden Inu ingkang sampun nate kula cariosaken ingkang Mbok Rondo. Panjenengane menika badhe ngajak Kirana wangsul, nanging kula mboten tegel ninggalaken Mbok Rondo piyambakan. Awakmu mulia ora apa-apa, Nduk. Awakmu mesti kangen karo keluargamu. Wes ngene wae. Mbok ayo digawa ning keraton lan urip karo awake dhewe yen awake dhewe wis dedaupan. Monggo Mbok, tindak ingkang kraton Daha. Ora suwe maneh, Raden Inu Kertopati lan Candrakirana dedaupan lan urip mulya saklawase.